Hai, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Lur, piye kabare? Sehat waras, panjang umur. Amin. Insya Allah ya. Muga-muga selamat dunia akhirat. Paringan gampang rezekine. Lancar urusannya. Amin ya rabbal alamin. Si urung dibujuk muga-muga dan dibujuk kayak aku dhewe. Eh Lur, dadi TKW iki rasane ya koyo ngene ya lho ya. Nek lagi kangen ya kangen ngono. Aja meneh kok napas umure wis umur nikah ngono iki kok sing nang rantauan ngono iki. Ya. Rasane kuwi itu kudu piye ya. Ya, ngono kae lah. Pengen balik tapi kok sono kontrak. Tapi kok nek ora balik ya ora rabi-rabi. Ya nasi pengennya lah ke dunia dongo ya dongo terus aja lho ya, tapi papi yang pernah huru rezeki ini huru pati paringi jodoh ya mungkin gue sih ketemu jodoh sing api ono sing sing api sing soleh soleh ka gemati karena wandi karena mentua terus kendel kendel gawean nih receh apa mana ya wes mana ya